lho. Oh. Nggih, monggo Pak dilajengaken. Aku ora nek penerita tak wewek rae ku dhewe ron tenan ron iki ron. Pancen kebak ing panggoda mula ayo sing elang padha limang wektu padha lakonana aja milih karo bojone tangga aku biyen tukang mabuk tukang judi maling rondo wis tau tak lakoni alhamdulillah saiki wis mari sampun tobat lajeng badhe belajar ngaji molimo ayo padha singkirana madat-madat mabuk judi lan merjaya jaman akhir sajake wis tandha-tandha gunung jugruk segara lekno wong kula sumpah boten badhe tindak murka detik ketitik kangolo ketara duh Gusti sudanen dosa niki sampun tobat lajeng Muji monggo Pak Muji selamat wis tau tak lakoni
Matur suwun Pak Tarwi, nggih, mboten usah repot-repot, sak cekape mawon. Bocah tuwa. Ayo, 1001 lo iki. Ada 1001 dari Marji Rianto, Sarjana hukum. tukang mendem. Ayo Mak Marji. Manajer area lapangan Ada angkutan ada. sumber ekonomi ya. Oh, no. Sumber ekonomi kae lho. Kayen Siarnoto. Aduh Rama Ibu. ngapuran dan aku Ya Le. yen ono salah lan dupetku tak rumangsani aku duweni dosa nganti saprene sekrasa ning dodo dina wengi aku ralali tansah ndedonga memuji marang sing kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura yen Mbah Kayen nganti tekan mulya nganti ono anak wani marang wong tuwa yen nganti ono 1001 sing wani nganti ono anak lali marang wong tuwa yen nganti ono 1001 sing lali tak ono sukune wong tuwa wong sing tulus setya gedhe kancarane yo ikang gitan ada lho yo tut tut peyok lali kok yo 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 aduh Rama ibu kapre hore Bukan Siti Jok. yen isi ono salah lan dupetku tak rumangsani aku duweni dosa nganti sapire isi krasane dodo sangat donga memuji marang sing kuwasa umpamane aku duweni dosa ati sapene mulya yo wer ngono wer ngerti ono anak
duweni dosa nganti sapren bagya mulya ali bakayen Diono anak Tok ganjel, tok ganjel, tok ganjel. enak-enak Diono sewu siji sing wani Diono Matur suwun, terima kasih Bosar Ji Rianto. Matur suwun.